Ada 4 hal yang menjadi kewajiban bersama bagi kita. Antu'ina muhsinahum. Kalau ada orang berbuat baik, kalau ada orang jelas-jelas melakukan baik, siapapun orangnya, cocok gak cocok, warnane podo gak podo, pokok pancen kuwi wong apik. Sampeyan kudu asese nek kuwi apik sing dilakoni. Kamu harus mengakui kalau itu baik dan kamu harus ikut membantu supaya kebaikan itu menjadi maksimal. Kemudian wa antuhibbata ibahum. Nek sing tobat, ya kadang-kadang kan bocah-bocah gak jelas ku moro-moro tobat kan gak ngerti. Wong wis gak tahu Jumatan, wis enek 9 tahun gak tahu Jumatan. Ngerti-ngerti budal Jumatan, malah dibully. Nyapa we? Kesambet po? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul-betul keluar tengah mawon. Betul-betul pun. Kata kiai-kiai ini. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum hudatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Para habaib, para kiai, para masyayikh, para alim, khususipun Romo Kiai Mas Mansur Tolhah, Romo Kiai Mas Yusuf Muhajir, sedaya para bini sepuh lan ingkang kawula mulyakaken sedaya ingkang rawuh, wabil khusus menika Mas Wali Kota, sampeyan jenenge sapa? Mas Erik wonten niku rencang kula Cak Bin niku Mas Muhibin, wonten malih Pak Kapolres, kok Pak Kapolres, bener nggih Pak? Nggih, Kapolres Tabes bener to? Sing nembe winginane kula tepangan, namine Pak Yosef, nggih leres to? Nggih, Pak Yosef. Sedaya mawon putra-putra lan sedaya muhibbin Presiden pertama Republik Indonesia Bapak Insinyur Soekarno. Mugi-mugi acara wonten dalu punika niki ndamel basa Jawa mboten napa nggih? Aja gaya-gayanan gak paham basa Jawa awakmu. Ayo pokoke muga-muga anggen kita pakempalan wonten dalu punika dalam rangka ngemut-ngemut ngekholi Pak Karno estu-estu makbulah indallah subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi estu-estu dipun tampi lan nyebabi marme padangi lan pikantuk maghfirah lan rahmai Bung Karno. Kula mboten patek paham kalih acara dalu punika wong hakikate kula niku di WA niku kula kinten dijak ngopi. Estu kula niku di WA niku langsung kula jawab. Pokok duduk penggawean. Nek ngejak ngopi siap, tapi nek penggawean gak masuk aku. Ternyata tetap dipaksa. Lah kula ngemut-ngemut. Hari ini kita semua bisa seperti ini. Hari ini kita bisa berdiri, berkembang, kemudian mencoba untuk membangun bangsa ini. Barokai sing sepuh-sepuh, barokai piantun-piantun kino, barokai piantun-piantun ingkang sampun dipun timbali kalian Allah Subhanahu wa taala, salah setunggale Bung Karno. Kula tasik kemutan dawuh Allah Subhanahu wa taala wonten setunggale hadis qudsi, abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajritu an ni'mah ala yadayhi. Kita semua ini jangan sok-sokan kemudian bisa berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala atau bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala sebelum kita ini berterima kasih kepada siapapun yang membuat kita bisa berada pada titik ini hari ini. Ala kulli hal berkat perjuangan
beliau-beliau berkat perjuangan para pendahulu kita lah yang membuat hari ini kita bisa seperti ini situasinya. Pulau wau wekdal tengandap niku sempat jagongan kalian. Rencang-rencang. Sopo sampai gak kenalan aku. Kita matur bahwa dulu para pejuang, dulu para sesepuh-sesepuh kita, para santri-santri dipanggil oleh para masyaikh untuk kemudian ikut membela bangsa ini. Beliau-beliau berangkat dari pesantrennya, dari pondok-pondok di mana beliau-beliau belajar, kemudian setelah peperangan yang kembali tidak ada separuh. Lah kula matur, ya alhamdulillah. Alhamdulillah santri-santri zaman kuno niku jiwane ngono kuwi. Jajal kok zaman semono iku santrine modele kaya awake dhewe. Terus ono kiai, ono habaib, ada pemimpin kemudian memanggil kita, ayo budal perang. Mboten saya ini ngopi riyen mawon. Mboten saya ini sarapan riyen mawon. Ya alhamdulillah zaman semonten niku santri-santrine barang ya benar-benar menunjukkan kualitasnya, benar-benar menunjukkan ketaatan dan kecintaannya terhadap para pemimpin dan juga bangsa ini. Luar biasa betul. Pancen, Masya Allah, ya aduh lah. Pentingnya acara-acara seperti malam hari ini yang paling penting untuk kemudian kita hayati bersama adalah betapa jauhnya kualitas kita secara personal dengan para pendahulu kita. Di semua lini, di semua sisi. Baik, misalnya mohon maaf. Dari kami-kami yang kebetulan santri ataupun misalnya kayak saya takoi, kayak Mas Erik ini coba dibandingno, dikompar sampai Pak Karno ngono kira-kira bandingannya piro mbek piro. Artinya nilainya berapa per berapa. Itulah kenapa menjadi penting untuk kemudian kita ini benar-benar i'tibar. Betapa luar biasanya beliau-beliau dulu dan betapa taksirnya kita, betapa kurangnya kita, betapa lemahnya kita sebagai para penerusnya. Dulu, kula sempat mirengaken dawuh-dawuh Mas Erik, luar biasa saestu. Kula ki mboten nginten lek Mas Erik lek pidato penak. Jadi kula niku pun 2 kali dikejutkan kali wali kota jenengan. Yang pertama ketika dulu pernah bertemu wonten Grahadi, beliau kebetulan membaca Al-Quran. Kalau kaget, wali kota Surabaya mesti gak iso. Ternyata penak nek maca. Jenengan dereng nate to, bijing-bijing nek duwe gawe. Jenengan undang ojo kon nyambut, kon qiraah. Santri niki wali kota dilalah santri. Saestu kon qiraah, penak-penak. Kula nate nyekseni wong kula ngarani penak apa meneh sampeyan. Lah terus kedua niki wau. Kula kan gak tahu delok pidato nih, nembe niki wau. Baik nggih, luar biasa. Sing paling penting muga-muga Mas Wali niki estu-estu barokah. Mugi-mugi selalu mendapatkan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mergo yo penting, Mas. Pancen koyo sampean ngerti penting. Kadang-kadang luwih penting tinimbang kiai-kiai barang koyo awak-awakan ini. Lan koyo sampean ini nek api, misalnya kok sampean ini kok ndilalah api, yo muga-muga api. Kok ndilalah api, iku potensi selametnya luweh dukur tinimbang kiai-kiai. Kita banyak berpegangan misalnya kayak sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan di mana akan mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala wonten dinten kiamat. Pertama itu apa jal? Imamun adil. Pejabat yang baik. Pejabat yang baik. Dan sebuah bangsa, sebuah daerah, kota, desa pun, itu semuanya cukup ditentukan oleh pejabatnya. Makanya nek Surabaya ini kok ruwet. Niku pun mesti mergo wali kotane super ruwet. Niku pun positif nih. Tapi nek wali kota ruwet yang perlu ditanyakan adalah kira-kira Mas Muhibin tidak bekerja dengan baik sebagai tokoh agama. Mergo fasadur ra'iyah niku bi fasadil umara.
Rusake rakyat iku jelas mergo ruwete pejabat. Tapi ruwete pejabat mergo bifasadil ulama. Mergo kadang-kadang kiai ini lali nek dadi kiai. Mergo kadang-kadang Mas Muhibin wis terlalu piye akhirnya banjur lali lek dheke kuwi pangkate kiai. Lah aku arep ngomong sapa? Arep ngomong Mansur. Gak wani aku ngawur ae. Dengan contoh yang paling penak ya Cak Bin niku. Lho saestu niku. Saestu. Dan keselamatan kita sangat ditentukan itu. Makanya Al-Imam Al-Qurtubi mengatakan, Al-Imam Al-Qurtubi itu mengatakan bahwa kullu baldatin takunu fihi arba'ah fa ahluha ma'sumuna minal bala. Nek pengen Surabaya iki aman tentrem, ada 4 personel yang di situ harus bekerja sebaik-baiknya. Pertama apa pertama? Tetap imamun adilun la yadlim. Pejabat-pejabatnya harus berlaku adil, berlaku bijaksana, dan benar-benar berusaha agar rakyatnya hidup sejahtera. Kemudian wa'alimun ala sabilil huda. Cak Bin bekerja dengan baik, sadar diri, nek dhek kuwi kiai, dhek kuwi tokoh agama, benar-benar menjadi panutan yang baik dan penuh nasihat dalam setiap pergerakannya. Kemudian wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuharriduna fi talabil ilmi wal Qur'an. Orang-orang tua, para sepuh-sepuh terus melakukan amar ma'ruf, terus melakukan pengawasan-pengawasan kalau ada kekeliruan, kalau ada kekurangan, terus mengingatkan dan juga menghimbau kepada yang muda-muda, kepada adik-adik, kepada yang usia belajar untuk terus ngaji, terus meningkatkan kualitas keilmuannya, sekaligus terus mempelajari Al-Quran. Nek pengen aman Surabaya itu. Nomor 4, wanisa uhum masturat, la yatabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Perempuannya mampu menjaga diri dengan baik. Perempuannya mampu menjaga diri dengan baik. Lah sakniki jenengan etung mawon, kira-kira Surabaya papat niki enek apa ora? Nek papat iki enek, insyaallah Surabaya aman. Nggih mugi-mugi lah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala teras paring pitulung dateng kita sedaya. Mboten namung Surabaya, mugi-mugi Indonesia niki estu-estu aman. Estu-estu tentrem niki kula teng pundi-pundi matur. Indonesia niki pancen miniatur surga, Pak. Miniatur surga, ora miniatur surga iku piye to, Pak? Awake dhewe kuwi sesuk nalika dijatah. Iki nek lho ya, nek misale ade mlebu surga ya. Ya nek ora ya nasib. Nek mlebu iku termasuk cemilane, termasuk suguhane gedang. Niki lho teng ngarep kula lho pun enten gedang. Berarti kan kula pun setengah mlebu surga nih. Gedang ono, buah-buahan ono, sembarang kalir ono. Dipun dawuhaken tajri min tahtihal anhar. Bayangno iki lho. Pinggir dhewe kali to. Nggih Pak, niku lepen Pak nggih niku. Lha delan to. Tajri min tahtihal anhar. Surga iku mburine tok iku nang ngesore sekali-kali. Delan Surabaya. Pinggire tok kali. Gak miniatur surga piye? Kemudian kita tidak bersyukur. Kemudian kita tidak bersyukur, dilahirkan, dibesarkan, ditumbuh kembangkan di negara Indonesia ini. Zalim tenan. Makanya Syekh An-Nawawi Al-Bantani mengatakan la hurbata lil akil wala watana lil jahil. La hurbata lil akil. Hanya orang cakap cerdas yang mampu nyaman untuk duduk dimanapun, dan hanya orang tolol yang kemudian merasa tidak nyaman untuk berbaur, berdiri di samping siapapun. Lek wong cakap gak mungkin Pak, panggah. Sangat mampu mensyukuri, menikmati anugerah Allah Subhanahu wa taala rupane Indonesia niki lho. Saestu niku. Indonesia ini top-topan tenan, Pak. Indonesia niku Masya Allah. Nggih wong prakteke Indonesia niki kayak Mas Erik ngoten kula nggih ngarani wong patek tenanan kok cara nyambut gawe. Ngoten mawon jenengan pun padang kok, Pak. Jenengan kabeh niki pun ketok padang, ya ketok wareg-wareg kabeh, mawareg budal ya ketok ya wis do mangan kabeh. Teko kene ya jek mbontrot maneh.
Luar biasa betul. Mugi-mugi nikmat menika saged lestari. Benar-benar mampu diteruskan oleh generasi-generasi berikutnya. Yang paling penting saat ini awake dhewe niki sudahlah, yang paling penting pripun amrih awake dhewe ini dadi wong apik, wis ngono tok mawon. Bagaimana kita ini benar-benar menjadi orang baik khususnya di mata Allah Subhanahu wa taala. Tapi ning ngarepe wong yo penting. Ning ngarepe wong yo penting. Makane kula niku nek diundang kok acarane hall ngeten iki, asline yo ndredeg kula. Iki nekani hole wong kira-kira aku sok nek mati ana sing ngeholi ta ora. Lah nggih to, Pak. Lah sak menten mbane niki. Mangkane masyaallah. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatun marhumah. Ummati ummatun marhumah. Umatku iku umat yang paling diwelasi kami Allah Subhanahu wa taala. Tadkhulu quburaha bidunubiha. Dia masuk liang kuburnya. Dia masuk kuburan dengan membawa dosa. Dosane ra umum akeh umatku iku. Tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Tapi ketika dia dibahas, dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kuburannya, blas gak nggawa dosa. Blas gak nggawa dosa. Alasane apa? Bistighfaril yumakhasu 'alaiha, yumakhasu 'alaiha bistighfaril mu'minina lah. Kabeh dosa niku dibusek mergo akeh tangga-tanggane kanca-kancane sing do nyuwunke ngapura nang wong-wong sing wis mati. Pertanyaane, nek awake dhewe wis mati kira-kira ana apa gak wali kota sing gelem ngadakne ngene iki? Lah iki lho. Lamun toh awake dhewe kuwi mati, kira-kira ana apa ora anak, dulur, tangga, apa maneh sampai wong liya braya untuk kemudian ndongane awake dhewe, ngumpulne wong ndongane awake dhewe. Iku tok permasalahane. Lah nek kaya Mbah Karno, Masya Allah, jasanya luar biasa. Kalau yakin jenengan-jenengan sebagai putra-putra ideologi Bung Karno tahu betul betapa luar biasa jasa yang beliau tinggalkan untuk bangsa ini. Inna nahnu nuhyil mauta wa dawe Mas Yusuf Muhajir. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Inna nahnu nuhyil mauta. Sesuk iku ambek Allah Subhanahu wa taala awake dhewe bakal diuripne kabeh. Wa naktubu ma qaddamu, semua yang pernah kita lakukan semuanya tercatat dengan rapi, diduduhno kabeh. Wa naktubu ma qaddamu, tidak hanya itu, wa asarahum. Wa asarahum, asarahum sampean tahu ngaji tafsir Jalalain. Nang kono niku ditafsiri ma ustunna bihi ba'dahum. Asar itu adalah apapun yang menjadi warisan setelah dia meninggal. Itu bisa baik, bisa buruk. Bisa baik, bisa buruk. Apapun. Mungkin baik, mungkin buruk. Di kitab-kitab kita dikasih contoh misalnya kailmin allamu maklum. Misale kaya Cak Bin sesuk mati. Misale. Terus tahu mulang, tahu ngaji dan kemudian piwulange pengajiannya diamalkan dengan baik oleh murid-muridnya. Ini kemudian akan menjadi asar, akan menjadi tinggalan yang pahalanya terus mengalir ning Cak Bin. Tenang ya Cak Bin, sama nek mati sawaya aman insyaallah. Nek duwe kuwi tapi au habisin waqafuh utawa sampeyan duwe apa ta apa kemudian sampean sedekahkan. Misalnya duwe lahan dawane 2 meter tok tapi itu dibutuhkan untuk jalan umum. Kamu kasihkan kepada warga. Mau wakafno kanggo dalan umum. Misale kuwi awakmu melu bangun masjid, melu bangun musola, melu bangun madrasah, atau tempat apapun yang kemudian dimanfaatkan secara umum dengan baik. Au habisin waqafu. Elek ya akeh, tinggalan elek. Lha apa meneh kok Bung Karno tinggalane apik tok, akeh sing apik. Yang kemudian menjadi pikiran kita, menjadi pemicu pergerakan kita. Elek ya pirang-pirang. Teng kitab-kitab niku diparingi contoh kaif syai batilin wa taksisi dzulmin. Contoh, misalnya ini desane apa Mas? Anu kan pandian apa ya? Pak Pandian itu apa nih? Kampung niki nggih. Ah misale ning kampung Pandian niki misale. Lek seto, lek desane apa desane sini? Penile nggih. Desane Penile. Nang desa Penile iki misale. Biyen orang tahu ana keplek nang kene. Durung tahu biyen sebelum pernah ada perjudian di sini misalnya.
Orang pertama kali yang mengadakan perjudian di sini, tenang saja. Iku sak wayah-wayah mati, tenang aja. Orang mungkin meleset, transferan, penggaweane wong-wong keplek wong-wong bengi. Santai aja, wis tinggalan mati gak apa-apa. Mesti tetap ditransfer, tetap dibagi. Mesti tetap dibagi. Nang kene gak ono wong yasinan blas. Kok pertama kali ono wong adane tahlilan, yasinan, manakipan, solawatan. Santai. Monggo panjenengan badhe sedo. Transferan pahalanya akan terus mengalir. Mau walik padha wae. Nang kene gak ono keplek, gak ono otok, gak ono apa, gak ono. Wong mendem pertama kali ajak-ajak ning desa kene, tenang. Pokok anggere jek ono wong mendem, sampean tetep keduman, mendem-deman kuwi. Tenang ae. Seng tenang, seng tumak ninah, santai. Entuk-entuk. Lah iku maksude inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Gak bakal meleset. Gak bakal meleset. Santai ae. Wis to tinggalan. Gak percaya mati yo. Entuk-entuk. Apapun itu. Ifsya'i batil misalnya. Sampean penak-penak tu tangi turu kudune sampean iku ndang wudu, ndang salat apa piye moro-moro nyandak HP. Nyandak HP maca berita jek separuh atau maca berita jek judule tok. Ternyata Pak Wali Kota Surabaya melakukan. Padahal kan wong pahami KPP sakjane genahe piye, langsung moro-moro mau status. Ternyata itu semua hoax, ternyata itu semua salah. Tenang, kuwi mau tinggal mati, tulisannya gak bakal meleset ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Jenengan ibu-ibu nuwun sewu, misalnya ambek ngirisi Brambang, mbek Rewang, mbek wong papat ngoten tok. Terus ngerasani satu orang misalnya. Kok misalnya rasan-rasan jenengan menjadi pedoman wong sak desa niki, pun jenengan tinggal sedo. Masalah niki tidak akan pernah selesai. Tidak akan pernah selesai. Iki contohnya ifsya'i. Makanya misalnya kados wau kula aturaken, moro-moro nge-share barang-barang gak jelas, hati-hati. Hati-hati tenan. Wa mamingkatibin illa sayafna. Wa yubkid dahru bima katabat yadah. Sakniki mergo kathah wong iki angger wong mesti duwe HP. Bocah balul-balul gak jelas iki lho kabeh nyekel HP sih. Niki lho. Bocah gak prokro nasibe ini lho. Artinya dia dengan handphonenya ini mampu melakukan apapun. Salah satunya adalah menyebarkan kabar-kabar yang tidak benar, menyebarkan hal-hal yang buruk, atau hal-hal yang membuat orang itu tidak nyaman dan tidak tenang. Dawe Al-Imam Asy-Syafi'i, wa ma min kadibin illa sayafna. Kamu sebagai yang tukang ngetik, kowe mek ngetik tok utawa nge-share tok, kowe bakal mati. Tapi wa yubkid dahru bima katabat yadah. Jejak digital tidak akan pernah terhapus. Apa maneh digitali Allah Subhanahu wa taala. Apa maneh digitali Allah Subhanahu wa taala. Plus mungkin atraksimu ning dunia maya dengan cara apalah bisa itu dihapus, tapi Allah tidak akan pernah lupa. Allah tidak akan pernah lupa. Fala taktub bikaffika ghaira syai'in yasuruka antarahu. Yasuruka yaumal qiyamati antarahu. Jangan sekali-kali kamu mengetik, menulis apapun yang kira-kira tidak bisa kamu banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ora usah sok-sokan amen update. Nek ketok ora patek penting ora usah mau update. Apa-apa update. Ora jelas barang update. Lha saestu. Mergo al-qalam niku cara Al-Imam Al-Ghazali, al-qalam itu adalah ahadul lisanaini lil insan. Adalah satu di antara dua mulut yang kita miliki. Tangannya awake dhewe iki lho, jempolnya awake dhewe iki lho. Maka kewajiban kita adalah menjaga apapun yang tidak boleh untuk kita ucapkan, berarti juga tidak boleh untuk kemudian kita tulis. Sing hati-hati. Mugi-mugi jenengan kabeh estu-estu dipun tata kalih Allah taala. Dipun dadosaken tiang-tiang sing kagungan manah sing sae, khususnya kalih sesami. Kula mirengaken pidatone Mas Erik. Semoga panjenengan bahasa Indonesia dia lali aku. Pokoknya intinya kabeh muga-muga duwe kasih sayang, duwe ngene. Kalau sampean bener kaya omongnya Mas Erik mau, sampean pancen memiliki kasih sayang di antara sesama. Ngono to bahasamu. Nah, memiliki kasih sayang di antara sesama. Angel mlebu neraka sampean. Positif kuwi, angel mlebu neraka. Mergo Abdullah bin Mas'ud suatu ketika dipun dangu kali Kanjeng Nabi. Ala ukhbirukum biman tuharamu alaihin nar. Awakmu pengen gak kabari, sapa sing gak mungkin dilebokne neraka. Sinten Kanjeng Nabi jawabane? Ala kulli qaribin layyinin, ala kulli qaribin hayyinin layyinin sahlin. Wong sing angel mlebu neraka iku orang yang mampu memiliki kedekatan dengan sesama,
Kedekatan artinya mampu membangun napa nggih? Membangun sosial dengan baik, terus kemudian penuh dengan kasih sayang dan penuh dengan kemudahan. Kemudahan. Apa-apa gampang, digawe gampang, ora digawe angel. Mergo enek wong iki wateke apa-apa digawe angel. Loh, tenan kuwi. Mbok lek ning Surabaya mbok enek mbok ora, tapi lek nang Kediri akeh model ngono iki. Barang gampang tapi digawe angel. Tapi ya ono lho menungso sing angel asli, tapi apa digawe gampang ngono ae. Contone bocah ujian. Nah, bocah ujian ketok ujiane angel, tenang ae. Bismillah, semoga lek lulus ya karena Allah, gak lulus ya karena Allah Subhanahu wa taala. Ya ono ae model ngono iku. Lho tenan, tapi gak pengiran iku pancen paling seneng ambek kawulane sing gawe gampang mbek wong liya. Mangkane Kanjeng Nabi kan atus dawuh rahimallahu ra'an. Samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Samhan idza qadha, samhan idza qadha. Allah itu paling sayang, paling gati mbek kawula sing sembarang kali gampang. Dadi bakul gampang, dadi pembeli gampang, gak ruwet blas. Dadi bakul yo gak ngengel-ngengel, yo ora terus newekekno yo ora. Dadi pembeli mudah. Dadi pembeli yo ora kok ngenyangi yo ngawur didol 1.500 moro-moro dinyang 250 kan ngentahi jenenge. Lah ya, jadi pembeli menyenangkan, jadi penjual menyenangkan, samhan idza qadha, samhan idza qadha. Nek duwe utang yo tertib, tapi nek diutangi nek nagih yo penak. Tapi saiki habare niku kadang-kadang sing ngutangi ambek sing diutangi niku galak sing di kadang yo sing ngoten niku. Dadi nek utang iku masyaallah pun koyok soleh wong sak kecamatan. Nek pas utang. Tapi nek pas ditakokno, iki wis wayahe nyaur lho ya, sampean wis telat 2 minggu lho iki ya apa? Galake ngungkuli Pak Yosep. Ono sing model ngono iku. Lek mriki nggih wonten ngoten niku. Wah, berat niku. Berat, ojo sampe. Pun tala. Saniki ngeten sing paling penting. Inna din wal akhlak wal dzauq wal adab tajtami'u kullu fi kalimatin wahidah. Antuhibba li ghairik ma tuhibbu li nafsik. Kalau kita sudah ngomongkan agama, kalau kita ngomongkan budi pekerti, kalau kita ngomongkan akhlak, kalau kita ngomongkan budaya, sudahlah. Kuncinya hanya satu. Perlakukan orang lain sebagaimana kamu ingin diperlakukan. Nek sampean diutangi, pengen dan disaur, berarti sama nek utang kudu. Yo amek nyaur tok, yo rada cepet nyaur. Wong jenenge lafate tok elek, sampean diutangi pengen cepet disaur, berarti lamun toh utang, yo pengen cepet iso nyaur. Mergo wong utang itu biasanya ditulungi pangeran. Lho tenan niku. Wong utang itu biasanya ditulungi pangeran. Wong kula niku nggih seneng kok utang niku. Mergo munggo kula termasuk nyambung silaturahim paling efektif Mas, duwe utang. Mergo wong lek duwe utang iku biasanya gak patek dilalekno kambek sing ngutangi. Bagus. Ati lah lho, tenan. Makanya sampean niku apik aja patek dilunasi. Dadi lamun utang 1 juta ya diturai 20.000 lah. Iki jek enek 980.000. Sing 20.000 utang meneh ya sik. Tinggi ngiling-ngiling, tinggi ngiling, ben gak lali. Mereka kadang wong yo lali ambek kancane. Nggih. Saestu. Bahkan Nabi dawuh ngoten niku. Bahkan Nabi dawuh ngoten niku, la yu'minu ahadukum. Kamu tidak akan sempurna keimanannya hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kuncinya adalah bagaimana kita memperlakukan orang lain. Awake dhewe biasa salah, lek ambek wong sing salah yo sing padang. Makanya Imam Syafi'i hawil dauman antakrahal khata. Kita ini memang sebagai manusia harus tidak suka dengan kesalahan dan dosa. Tapi wala takrahil mukhti, jangan sekali-kali membangun kebencian dengan orang yang salah. Karena mengesankan kita ini tidak pernah salah. Padahal awake dhewe salah yo pirang-pirang, aja sok-sokan. Wong awake dhewe iki lho tengah-tengah istighfar atine awake dhewe lho kadang-kadang cek nglarani wong liya. Wong penak-penak tahlilan bareng-bareng astagfirullahaladzim. Kambek ngelirik tangane kancan lho kok gelange anyar, wingi cek duwe utang kok wis anyar neh gelange lho. Apa-apaan? Ya. Hawil dauman antakrahal khata wala takrahil mukhti. Wala takrahil mukhti. Jangan benci dengan orang yang salah. Kalau kesalahannya harus kita hindari, orangnya jangan. Kun baghidan lil maksiyah.
Kita harus membenci maksiat, tapi wasamihil asiyah. Wasamihil asi, wasamihil asiyah cara nahwune ngono. Kita kalau dengan maksiat harus nggak suka, tapi dengan pelaku maksiat ya tetap sempadan. Karena sebanyak apapun dosa orang tetap selalu punya potensi untuk kemudian dia berbenah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Seapi-api wong selalu menyisakan potensi untuk kemudian melakukan hal buruk dan itu sangat mengecewakan Allah Subhanahu wa taala. Kabeh iku yo kaya aku ini ketoke yo kaya santri-santri tenan ning ndi sarungan, kopiahan. Tapi kan mergo Allah as-Sattar saja yang membuat kemudian kami tidak konangan dosane. Asli ini padha wae ana wong ngono-ngono kuwi aku yo pilih yo demen ambek nyawang wong-wong ngono iki. Ketoke penak urip kita kuwi. Ketoke penak, klepas, klepus, gak jelas. Kene ngotot-ngotot kono klepas, klepus, kabeh mantuk-mantuk. Apa nih semua mantuk ya? Bahkan Imam Syafi'i meneruskan intakidil qaul tapi wa akrim al-qail. Intakidil qaul wa akrimil qail. Kamu boleh berbeda pendapat, kamu boleh nggak cocok dengan Mas Erik misalnya sebagai pemimpin kamu, boleh, tapi tetap muliakan dia sebagai manusia. Tetap hargai dia, apalagi dia seorang pemimpin. Orang mergo apa-apa, aku duduk warga Surabaya, aku yo ora patek penting, aku ning Surabaya golek mangan tok biasanya. Aku ning Surabaya kepentinganku mek telu tok. Golek mangan, jalan-jalan, mariku terus ora apa, aku gak koyo cawi ngopi gak, aku gak. Ngantor ning PWNU. Ngantor ning PWNU ben iso sak ndukure Cak Bin. Mek ngono tok. Tujuanku mek ngono tok, supaya Cak Bin ngerti nek Cak Bin sak ngesorku. Cak Bin kan PC. PC yo gak patek anu ono model gitu Cak Bin yo wis. Lah mek kuwi tok tujuanku. Dadi aku ning Surabaya mek telu tok kuwi. Kuliner mariku terus golek apa ta apa. Nah, kambek ngendangi kantor PWNU. Nah, ngono tok kuwi, ngendangi kuwi. Heeh. Lek pas atine rada padang, pas pengen apik sowan. Mbah Habib Muhammad nang Ampel. Nah iya, ngono-ngono kuwi tok acarane awake dhewe. Bukan faktor apa-apa, artinya kita menghargai orang itu penting. Fa inna muhimmatana fil hayat, karena kebutuhan kita dalam hidup ini yang paling penting adalah anak dia al-marad la alal marad. Anak dia alal marad la alal marad. Kepentingan kita adalah bagaimana penyakit-penyakit baik zahir ataupun batin itu terselesaikan, bukan orangnya yang dihabisi. Bukan orangnya dibuli. Pasti itu. Mergo arba'atun min haqqil muslimina alaik. Ada 4 hal yang menjadi kewajiban bersama bagi kita. Antu'ina muhsinahum. Kalau ada orang berbuat baik, kalau ada orang jelas-jelas melakukan baik, siapapun orangnya, cocok gak cocok, warnane podo gak podo, pokok pancen kuwi wong apik. Sampeyan kudu ACC nek kuwi apik sing dilakoni. Kamu harus mengakui kalau itu baik dan kamu harus ikut membantu supaya kebaikan itu menjadi maksimal. Kemudian wa antuhibbata ibahum. Nek sing tobat, ya kadang-kadang kan bocah-bocah gak jelas ku moro-moro tobat kan gak ngerti. Wong wis gak tahu Jumatan, wis enek 9 tahun gak tahu Jumatan. Ngerti-ngerti budal Jumatan, malah dibuli. Nyapa we? Kesambet po? Lah kowe kok malah budal Jumatan? Wong biasanya kowe metumu Minggu kok malah Jumat. Ndak boleh seperti itu. Biasa saja. Kadang-kadang takmir masjid ya ngono. Wong wis penak-penak bocah gak tahu ngetok wangger dina mesti brang tok moro-moro mlebu masjid malah dintai. Iki nyapo cah iki rene nyapoan ngurusi mesti melu ning jeding cah iki. Lah bagus sapa roh baro kae melu ning jeding terus moro-moro pengen mandek ning kono itikaf. Sapa roh awakmu gak tau ngerti menungso ora usah. Ngukumi wong urusane pangeran ora usah mau urusi. Urusan awakmu dhewe. Urusan awakmu dhewe. Positif kuwi. Lah yakin kuwi. Uang itu nek canggih, uang ini cerdas tenan. Ingkanal mar'u akilan wari'a dawe mbah Imam Syafi'i asghalahu an uyubi ghairihi wara'u. Uang ini pancen pinter tenan, uang ini pancen alamat selamat tenan. Dia akan sibuk ngurusi awake dhewe daripada ngurusi penyakitnya uang. Kamal alilus sakim asghalahu an wajain nasi wajau. Sebagaimana orang yang sakit berat, orang tahu enek wong nang ICU terus ngurusi.
Wong kok akeh meneng ning rumah sakit gak sempat dul, paham ora? Gak sempat. Ono wong wahing diurusi gak mungkin, mergo dhek dhewe wis ning ICU. Kita harus sadar betapa banyak kesalahan dan kelemahan kita. Gak usah dadak sok-sokan nguatasi kae. Kemudian termasuk kewajiban kita sebagai orang Islam adalah antad'u wali mudabbirihim. Kalau ada pemimpin kita siapapun dari kalangan manapun harus selalu didoakan. Semoga selalu mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Lho pancen kudu ngono kuwi. Ojo wow tautan sak kuwarepe dhewe ngono. Lah lek arep ngritik ya dikritik sing apik di WA, di DM. Mestine duwe wong iki mestine, ya ta? Di DM ae. Tugasnya dia pancen maca terus kambek ngelus dodo. Wah aku ya cek ngene iki barang. Lho iki gak apa-apa. Ndak boleh. Tapi nek molokne gak oleh, Pak. Gak bisa. Kritik itu ya penting. Kritik itu penting, tapi yang penuh dengan nasihat. Mas, saman harusnya begini, jangan begini. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya estu-estu dipun tata kalian Allah Subhanahu wa taala. Pun lah namung niku saged kula aturaken lan sepindah malih terakhir niki mugi-mugi Bung Karno estu-estu marem kalih napa ingkang panjenengan adaaken wonten dalu punika. Estu-estu pikantuk maghfirah lan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya ingkang remen kalian Bung Karno niki mugi-mugi pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten namung niku saged kula aturaken wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.